Selamat pagi sahabatku, sohibku Sutarman yang saya cintai dan saya banggakan. Nyapo? Ajek to kowe iki. Jek esuk suaramu sengak ngono. Isuke diawali dengan senyuman ngono lho, Man. Lah senyum piye? PS angkane wis oleh pelanggan malah kasiren gowo setrika ora budek ndasku. Iki ke jelas murni kesalahanmu, Man. Kowe ki ora ngerti to, kasiren ki kapasitasnya sepiro. Ngono ya mbok tekad kon ngurusi PS. Lah gek enake ya mengko iki to. Ya ngerti dhewe to jaman saiki golek karyawan angel. Ya golek karyawan wedok to, Man. Gen kena nggo daya tarik.